Jadi kiai kuno, bunyai kuno itu jarang kok sakit maca kitab, jarang Pak. Cuma kekuatannya ting budi. Subhanallah. Biqalbin salim. Bunyai kuno niku biqalbin salim. Tabi'atuha salimah. Karakternya ini bersih. Wong urung ana selfie. Urung ana apa? Selfie. Bunyai ini bersih. Ya urung ana apa meneh kok senam ning alun-alun barang wis. Durung ana. Durung ana rapat-rapat. Bunyai iki namung khidmah dateng yai, khidmah dateng santri. Nggih mboten wonten bunyai maca kitab, hafal Quran jarang sangat. Tapi kok netesno tiyang agung-agung. Netesno ulama kuatah bunyai biyen. Padahal peranan ibu niku pasti menika efekipun asaripun besar. Karena apa nih wong ilmu gak berarti solihai nemen. Resik manahe bunyai kuno. Saestu Pak. Wong nggih nyuwun sewu. Basal iku nate dawuh teng kula basal. Makmu ku senengane pawon. Makmu ku ibuke kula. Ibuke kula nggih Mbak Yuni kiambak kali basal. Senengane pawon kok yum. Mak kula kan seneng pawon. Teng odek-odek teng pawon. Garwane Mbah Dullah Salam. Niku nggih teng pawon. Wong bunyai kuno. Nggih melok rajan-rajan, melok ndelok-ndelok wong mesusi beras. Bunyai kuno, dereng wonten bunyai kuno kok ngisi seminar barang. Dereng wonten bunyai kuno kok ngisi seminar barang niku. Apa nek kok mewakili muslimat ing luar Jawa, ing luar negeri. Apa nek kok jadi travel umroh barang masrung wong. Niku bunyai kuno nggih. Masya Allah. Tapi kok akeh nggih kula nate mikir. Kenapa ya bunyai kuno iku gak ilmu gak patek kathah kok. Netesno Mbah Hasim, netesno Mbah Bisri, Mbah Wahab, Mbah Yai sepuh-sepuh ageng-ageng alim-alim. Banget solihai. Sebab ilmu boten kata hafal Quran nggih boten. Namung khidmah. Masakno santri, ngladeni unjukan, ngladeni tamu. Nggih namung ngoten. Tapi saestu ikhlas boten nate-nate. Nggih nyuwun sewu wong njaluk kiai ini mobil baru kan nggih dereng boten. Dereng wonten bunyai kuno kok njaluk mobil baru barang dereng wonten. Apa meneh kok mikir undian berhadiah barang soal. Dereng wonten bunyai kuno niki. Pramila tiru nggih kesolihane bunyai-bunyai sepuh nggih. Saestu ya Allah panjang umur sedaya. Ya Allah tetes sehat sedaya nggih. Yugi berkat. Masya Allah. Tiang kuno-kuno niku. Kiai kuno-kuno niku. Memang bunyai ini niku nggih solihah saya itu nggih. Mula nggih nganu Pak ya. Luar biasa Pak. Nek masalah pinter sakniki lho Pak. Tebe Pak. Tebe Bos. Mboten ngerti kitab-kitab macam-macam Pak. Sakniki PDF wonten do nyekel tablet, nyekel laptop, lagi bunyai-bunyai sakniki nggih beten Pak, luwih maju. Tapi nek masalah baru kamboh gak ngerti ya. Nggih masalah baru kayak gitu.